Gemruduk tanpa lalapan gawe kegeng alun-alun Kabupaten Kediri. Yo! Para wadya bola kang hadite turangga. Ya. Mijil saking sasana kabusanan pemujune wadyaning pagelaran agung handite turangga. Ngerasuk busana kang sarwa dipun katon Kristinawati. Ponorogo kasarung Raja Prabu Singa Baro Araga Gawa Putra Was para wadya bola saka Lodaya Prajurit Prabu Singa Barong saandhane alampaing nyampe kekayonan nyampe wititan gedruk Banmala Prabu Singa Barong gedhe dhuwur godheng Simbara Jojo badan sekujur wujuding jalma manungsa nanging sirahe wujude barongan gegilani gegirisi rekma denore gimbal kengsrep oreng Banmala siung langsang linggis dawane tutuk melongo pindha guwa sira mangklih netra kocak muntarandir pasuriyane ngremong-mong gegilati gegerisi kaya nyaplok para jalma manungsa yen gereng-gereng kaya guntur yen otak kaya bledek yen wahi kaya gelundhuk alumakune keterange Banmala tanya pindana lindung mangsa katiga ala menika warnane kadyaning Maglara Agung Kiprah para putra babar tata kaprajuritan saka Lodaya prajurit Prabu Singa Gojlenge belis lanat padha jak-jakan lakananing jagat katilan pasuryaning pawana para jeng setan priprayangan lili paraspati sak marenggalan lan para jalma manungsa aja wani-wani ngadang lakuning Prabu Singa Barong saandhane ora gelem sumingkir keleno pangendam gaglak sumur warawa
Para wadya bala kang adhite Trangga prajurit Prabu Rana Sewandana ayo Bayana Tridating Prabu Singaparang saandhane Ohane nyetorke nyawa sumuk nyamu Ayo kanca enggal-enggal tumuju ana madyaning alun-alun Kadipaten Kediri. Waraka Allah kawa putra pas Allah Warapanyo Naga Samudra Kocleng Flip lamat podo jak-jakan pambukan warak sekali pangirasa ing segara asa temah rahayu kabeh elo ya ela elo dadya sarira layu dene kang wedo dari ingkang rumaksa mula ikat
sayo tengukun oe o Tiat sandiro tunggal Nabi Adam iku kang pindho isis dadi pangucap rodo elo ya elo sekeng loro kang samya bali sekeng loro kang samya miruda welas asih pantulune disisane kamu sisane wasikawa sisane wasi sakaing praja kang samya lumpuh sing sayuk tenukun kayu aeng lemah sangar sok elandak gua neng rong lemah mirip dadi pagi poe marah elo ya elo lamun sira hang keguru kaki amilia manungsa kang nyata ingkang becik martabate elo ya sarta kang roh okom kelawan ibadah sarta parange syukur oleh wong tapa ingkang wis mongko sing sayuk sing rukun tanggurih paweng liyan iku pantos sira guranana kaki sartane kawruh ana
Kutleng iblis selamat kodo jajakan. Om tete yang mae kala ludra. Mas Pati Raja Dewaning Sun pandangku yudonyaku yang malam-malam dewe. Putra Pangkasai ayo cok. Prajurit Kuto kejar, prajurit Kuto kejar, ayo,
penonton jangan masuk. Ada bapak keamanan dari Polres juga ada. Wes ora usah nyelonong ribet. Monggo pinarak ten tengah pagelaran agung. Kula sampeyan iki wonten sing ngatur, ora sak karepe dhewe. Murugaton Sutrisno budaya kang satu kinurmatan iki kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhang dateng panjenengan sami sampun derek mangayu padya hajat panjenenganipun para pemerintah nggih menika khususipun saking kecamatan Kayen Kidul leresipun manggen wonten ing Desa Senden. Ing mriki kawula derek memuji dhateng ngarsaning Gusti kang wong kawasa mugi-mugi para warga masyarakat sedaya menika anggenipun ngawontenaken nggih menika kebiar seni budaya pikantuk kanugrahaning Gusti pinanggih rahayu duta kasih sambikala. Satengahing pagelaran agung menika wonten sesaji ambekan ingkang sakabehipun ingkang angka sewisan kanggo ngawurikake danyang cikal bakal ingkang bakali dusun Senden mriki. Ing niki dipun kawuri ampun ngantos kanggo gawe dhateng para warga masyarakat dusun Senden. Mliginipun dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Kanthi srana nggih menika nyebut utawi ngawontenaken sesaji mugi Gusti kang Maha tansah paring pangayuman dhumateng kula lan panjenengan sedaya pinanggih rahayu duta kalih sing sambikala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Dan juga di sini diucapkan terima kasih atas kehadirannya Bapak Kapolsek Kapolres ya dari Kediri, dari Lalatan Kediri dan juga dari Bapak Tentara Koramil yang sudah melaksanakan tugasnya membantu pentas Legowo Putra. Dan semua itu hanya diucapkan terima kasih. Semoga aman-aman aja dan sukses seni budaya Jawa komentar memandang orang Nusantara. Kula nyuwun pangapunten ingkang sagunganipun wonten babagan panjang berdosa kawula Gusti. Kelopatan kawula te dosa kula ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja. Kelopatan saka kanca-kanca kawula ingkang sesawung wonten ing seni lan ugi kang remen wonten seni budaya Jawi.
Mugi sedaya menika dipun lebur dipun paringi pangapunten. Ingkang suwados gesang wonten ing donya pikantuk keslametan. Lan wonten akhira pikantuk keslametan. Amin amin ya rabbal alamin. Jaya Jaya Wijayanti mugi tansah awet ing sampikala Allah Rama Putra
Sayonara, sayonara, sampai berjumpa pula. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa pula. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah itu tak ada gunanya. Sugeng soten sugeng kundur sugeng panjang paling sana sudal mari pulang kanthi asisanti Jaya Jaya Wijanti muga tansah alis ing sawita Allah gawa putra tetep jaya selamnya ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun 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 matur nuwun.